Oke, selamat pagi kawan nih. Kita berada di Salam Rejo bagian kidul kawan nih. Kita ketemu dengan apa ini? Eh, DSA, Desaka Audio ibu lo. Sik bolo pindah nggon sik enak terkar liwat. Dan ini Desaka Audio sudah parkir di Salam Rejo Kecamatan Binangun dengan full CLA, membawa taso nih rek, taso terus nggawa RT24 bareng RT24 ketok. Oke, selanjutnya kita di Barate apa nih kayak gini. Oh, karena apa? Tanggal papat sesok. Oh, iya sesok gini. Mek ready. Ya. Ini bolo ada Guntur Buana Audio ready jari ini gitu. Guntur Buana ready di Salam Rejo kawan, dengan spek nganu iki apa jenenge iki? Paratel. Gawe wirangsa paratel. Siji loro berarti bolong sap karo dhuwur apa jenenge planaran bolo. Guntur Buana iki bok nyari iki sian. Ndek Salam Rejo bagian etan dhewe. Kulon jembatan pas Salam Rejo, kulon jembatan pas nggawe cap legend gambare anggur. Iki penampakane Guntur Buana. Oke, terus kita lihat selanjutnya kulon kono ana LKI, kita ke barat situ boleh ya. Bagaimana? Ya seperti ini suasana pagi hari di Desa Salam Rejo kawan. Baik, budal yang sawah. Dan ini untuk lokasi setate, terus emang Guntur Buana neng kono bolo. Kita maju, setate kene bolo ya, kira. Setate gitu pokoknya. Setate kene iki. Bu iki setate. Wono. Ya seperti ini suasana pagi hari menjelang acara karnaval di Salam Rejo ini. Latihan mambune ini karnaval bolo. Tapi kurang dipasang sound lokal kene bolo. Suasana pagi hari ini. Dan di depan kita bakalan ketemu dengan sound lokal juga ini bolo. Ngarepe SD Salam Rejo. Ini toto-toto ning kene iki zona kreasi, jadi gone lek mandeg ana. Ereng kuwi iki pertigaan iki lho enek kone bolo. Oh, ngarep kae bolo. Di suasana pagi hari menjelang acara karnaval. Iki sone ya wis ready iki. Ready ya apa iki? Apa iki sone? Son lokal kene ketok bola iki. Ji loro telu papat 10 sapi nggawa RT 24. Son lokal kene nek noto kat mambengi iki bolo. Terus kae sing toto-toto kat bakul. Nah, iki bolo. Suasanane pagi hari ya wis ngene iki, ha to. Dan di barat sana kita bakalan ketemu dengan anu bolo LKI Production. Nek etane finisan.
kulone kantor desa ngono iki. Kaya BRT barang manggone ning ndi sik rung bola aku. Elengku aku ndiki mulih iki liwat iki ngidul renek sone. Tapi boleh neng Salamrejo sing tengah. Ora. Aku mulai ready. Dan depan sini itu panggung kehormatan wis ketok ready-nge ae. Di kantor desa. Di panggung kehormatan nih. Ora. Terus iki ana elengku iki Blizzard iki bolo. Blizzard tinggal oh Black Band bolo. Iki lho. Black Band ready ning kene bolo. Terus iki ketemu dengan Black Band Audio. Black Band Audio ready bolo iki. Speakernya gawe pas repan apa lo? Guys, saya pemasangan kanal-kanal apa-apa ngono ya. Iki Black Band Audio nggawa RT24 digantung enek 1 2 3 4 8 karo kayak rudal ning dhuwur. Sik rong mari lek noto. Nggawa 1 2 3 4 5 6 rolas full paradalian. Black Band nih sik ditoto. Oke, seperti ini untuk situasi di Salamrejo pagi hari ini kawan. Sik ditoto. Black Band Audio ngendi to iki? Pokoke daerah Malang lho. Malang apa ngendi lho. Black Band ready. Ready. Black Band. Wah, segede kabah, sedawur gede. Sik ditoto. Iso. Kita foto dari sini untuk Black Band nih bolo. Terus setelah Black Band kita ke barat ya. Ketemu LKI ya. LKI Production iki. LKI ready ning kene rolas full paratel. Mas. Halo. Iki ditoto LKI ini sian bolo. Ditoto alat-alatnya meninggal. Oh, nggawa power akustik sing larang lho bolo. Sik digantung ning kono. Power akustik ning dhuwur karo ning ngisor ngono to. Iki sik ditoto untuk LKI Production ya. Oh, kuwi nggone nganu ning kono. Terus kene ngono to. 12 subwoofer lighting-e ketemu kae 1 2 3 4 paling 16 sih paling bolo lighting-e tok. LKI Production Kesamben Blitar. Oke, kita ke barat. Ki kulon kene ana Blizzard Audio lingku. Oke, kita ke barat. Blizzard. Nah. LKI 12 subwoofer. Nah, adalah bisa tinggal bolo Blizzard Audio bersama Saka Lighting Blizzard Audio 12 subwoofer juga. Apa iki jenenge? Faster series karo CLA SPL. Nah, CLA ini dhuwur terus SPL series sing ngisor. Iki bisa bagian Salamrejo kulon dhewe ya kan iki.